iki lho. Lah wis oleh iwak iki. Iwak gogo e. Hah? Lah oleh burete kok ngene Bu. Iki Bu, lho burete ngene tampil iki lho wisan. Kon golek bong nah engko nah. Ora oleh iwak meneng oleh bong. Oh. Abahmu endi to lah? Nang kula neh. Kaline rupane butek. Ki suasanane golek iwak usum peladu setahun pisan iki lho, guys. Di wilayah Tumpuk Purwokerto. Hutan tambangan kayak kidul kali buat tak sute kayak kidul kali daerah Rejo Tangan guys. Kelera lewat jare oleh bung.